Mbak Tatin monggo sekalian. Ya. Ngaturaken sugeng dalu yu cange Bayu Limbok. Sugeng dalu Limbok. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Lisa ya Limbok. Nggih, lah niki sareng-sareng kan wadon cacah sekawan, dados kan nggih setunggal-setunggal nggih. Oh, gangsal nggih. Gangsal. Nggih, niki sebelum ke dokter Septa ini. Ya. Aku corone mengucapkan selamat malam Wilujeng Dalu dulu ya. Nggih, nggih. Pacange Yulimbo, pinaringan sehat panggih Wilujeng nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah sedaya masyarakat pinanggih. Wilujeng nggih. Apa masyarakat? Masyarakat. Masyarakat. Basa Jawa, masyarakat. Ya ora apa-apa. Warga. Pinanggih Wilujeng sehat tansah pinaringan lancar rezekinipun. Amin. Nggih, menika kula sowan ke Mbak Tatin Titot. Heeh. Kayak omong-omongan sih, Mbak. Sebelum kita ke dokter Septa. Iya. Iki wonten pulutan nggih Mbak Lisa. Pulutan. Tahun kemarin sudah kesini pas. Tahun kemarin kesini pas goro-goro ya. Ya. Epetepetan. Iya, didadak. Didadak banget ditelepon karo Mister Tom. Pak Tom. Iya. Mister Tom Haji Tom. Iya. Halo, wae goro-goro kudu tekan kene. Wing langsung teko ya. Nggih, pangan derek tetungga kagem masyarakat wonten ing mriki sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat nggih, Pak. Nggih, lancar rezekine, nggih, rezeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma amin. Ini bersama kita ada dokter cantik Jelita. Iya. Aku merasa insecure. Awak dhewe ayu lak mergane bedake 2 senti. Ya bener, Lah yo dokter kan enggak alamiah gitu. Alami, ya. Cantiknya alami. Wis ketok sik kono. Beauty-ne keluar. Inner beauty ya. Menika nganu lho Mbak, kedah pun campur-campur bahasanya. Oh enggak apa-apa. Iya, ini kan Sama. bahasa Indonesia, jadi Iya. cuma haha ini belum tentu ngerti dia. Ngerti ya. Kalau bahasa tuh dirungokke bisa ya, tapi nek ngomong ya kan, ya aku paham, aku wis tahu ngerasake koyo ngono ya. Ya dokter boleh mungkin mau membicarakan sesuatu, menyapa, terus mengucapkan selamat gitu, boleh dokter Septa. Iya. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Selamat malam Bapak Ibu semua, sehat? Sehat. Nggih, sehat nggih. Sebelumnya saya izin memperkenalkan diri dulu nggih. Karena ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya. Jadi Yogo-yogo ini angger weruh bening sithik langsung jagep. Tidak kenal aja tetap sayang kok. Ya iya tunggalane dalange ra. nggih, perkenalkan nama saya Dr. Septa Ayu Maharani, biasa dipanggil Dr. Septa. Saya rencananya nanti tahun 2029 ingin maju menjadi anggota DPR Provinsi. Jadi saya mohon doa restunya nggih. Nanti saya juga bersama dengan adik saya, Dr. Sinta Trinurjana yang kebetulan malam ini berhalangan hadir gitu. Ya ini karena yang penting Serik nanggap wayang aja pasti biar warga Pasti menang. bahagia, bohgia, dongake rezekine lancar, sukses, so amanah ngono kuwi. Yang penting nanggap wayang terus. Dalange yo iki, bintang tamune yo iki. Sindene yo iki. Yagone yo iki. Itu lho ya. Setahun pengen pira Mbak? Nek iso bendino lho. Harapane ndak rugi, sing rugi kok awake dhewe seniman. Nggih, ya itu pasti doanya yang terbaik buat Dokter Septa. Ya, corone ini nandur dulu ya. Nandur. Jadi besok masyarakat memberikan kepercayaan pada Dokter Septa. Ya, ini mungkin boleh sedikit menyumbangkan swanten ya. Tahu swanten? Suara emas. Suaranya. Apa perak? Suara
Mbak. Rencananya mau menembang apa? Nah, ini ya Mbak, Oh, Bapak Ibu. Oh iya. Ini judulnya Mbak Elisa, Mbak Tatin. Judulnya Sebaik. Apa? Ada Sebaik ini judulnya. Tak bacakan dulu ya. Oh iya. Judul sebaik Iya, iki tak tambahi dhewe men Oh oleh. iya. Ben tambah gayeng. Oh iya, seperti apa? Jadi saya menghafalkan itu sebenarnya sudah hafal tapi takutnya saya lupa. Mohon maaf niki anu nggih Bapak Ibu dicampur-campur. Bahasane niki kula kalih Dokter Septa itu soalnya dari Jakarta, jadi belum lama menetap di Pulutan. Oh, dari Jakarta ya. Iya. Ya ape-ape. Sugeng dalu nggih Mas Dalang. Sugeng Isih dalu. enom dadine tak mas-mas. Iya. Alah. Cakep. Bagus neh. Wis ndawake jenggot iki men ketok tuwa ya. Masa isih ketok enom? Mau rak pun ngejak kula foto ta Mas Dalang. Nggih. Nika badhe ngaturaken setunggal lagun nika. Nggih, lagune. Lagunipun Cinta Tak Terpisahkan. Gue. Keriyen dereng rampung, Pak. Iki Judulnya rong rampung. Walau terbatas antara jarak dan waktu, jauh jarak kita dari Jogja ke Pulutan. Dan di tahun 2029 nanti yang akan membuktikan cinta kita. Cinta kita semua. Semoga sukses. Tepuk tangan untuk semuanya. Oke, kosek. Jauh di Ngaten Mbak Tatin, Mbak Elisa. Cinta Tak Terpisahkan niku ora asline duet nggih. Nggih. Lah niki enten lanangane mboten. Niki pang milih. Niki pang milih. Niki nggih. Nek mboten yakin nek lanang jenengan bukai. Monggo, saniki pancen rondo rapi. Bapak enten mawon Mbak Elisa napa Mbak Tatin sing dadi lanang? Waduh ya Waduh, aja ya le aja. wedok ya wedok. Kangelan. Dadi lanang iki sok rekoso lho. Dadak Iya. nganggo warna-warna. Sama Wiroswara Mas Rizky bisa. Nggih. Ya. Oh nggih. Mas Monggo, Mas. Rizky. Rizky. Mas Rizky boleh maju ke depan mendueti Cinta Tak Terpisahkan. Cinta Tak Terpisahkan bersama Dokter Septa. Ya, Mas Rizky. Ya. Oh ya, Lah iki lanang ora iki? ambo tileki sik weh. Lanang tenan ora iki, Mbak? Mas, jarene nek ora percaya lanang ora kon nileki. Tak tileki ya, Mas. Nah, yo. Sing ditileki nggo nanti Pak Dalang. Kumise ya. Oh, ya, kumis. toh. Tak kira liya-liyane. Nggih, minta mic-nya ya. Ya. Siap, kita nyanyi bareng ya. Yo. Kanca-kanca siap. Musik. Insyaallah. Insyaallah. Kok malah guyu-guyu lho, siap ora? Insyaallah ya, Ya sak dadine wong Patang jane. ditabuh ngono Do ya. re mi kok. Iya. Dipeksa nganggo gamelan. Ya ora apa-apa. Ayo. Ya, siap. Gandolane ati tegane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi menghiraukan aku lagi dodeno gandolane ati tegane nyulayani
beneran pastikan buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Semoga Tuhan menampunkan kita terpisahkan walau di akhir zaman. Gandolane ati ekane nyulayani janjimu sehidup semati amung ana ing lani rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi dodeno gandolane ati ekane nyulayani. Cinta beneran pastikan ku buktikan bapak ibuku akan datang melamar di kau sayang. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Iya. Tepuk tangan kagem Matur suwun. Alhamdulillah. Nuwun Mas Rizky sudah menyumbangkan pagelaran secara cuma-cuma, menyumbangkan pangandikan, menyumbangkan suara. Semoga jadi berkahnya Dokter Septa. Pripun Mbak Septa? Masih mau nyanyi lagi? Oh, Gimana? udah sampun cekap. Udah? Sampun cekap, matur Sampun suwun cekap. nggih. Matur Oke, suwun. terima kasih banyak ya. Makasih, Mas Bu Dahlan. Dokter. Terima kasih. Nggih. Jangan kapok-kapok untuk menggelar budaya ya Dokter Septa. Selegono. Sepanjang lagu ming deg-degan aku. Lah Lah ngapa? ya. Hah? ngapa? Oh, lagune angel to, Mbak. Yo rajane nek digarap yo iso. Digarap ya iso ya sak rasa-rasane mergo iki mau dadak. Yo, sapa sing garap? Sing garap Ipon. Yo berarti yo. Ipon. Yo ternyata yo meletek ya kowe, Pak. Ya meleti kok. Pinter-pinter iki piagane. Lah iya langsung cek Yo 5 pinter menit yo sebelum. nom-nom kabeh. Nah. Ora ono sing Ah, tuwa. Sing penting semangat kok. Semangat. Saya meneh sing celem iki paling Oh. nom dhewe iki. Nom dhewe. Nom dhewe. 5 tahun muncul. Balita. Fisike to sepuh nek jiwane nom dhewe. Wah, niku jenengan we kalah, Mas. Wah, pripun? Jangan dilawan. Nggih. Ya Mbak Tatin, Mbak Lisa. Nggih. Niki wonten Nawala. Nggih. Sugeng dalu Pak Dalang badhe nyun lagu bawa pangkur Semarangan didhawahke langgam kangen. Ingkang bawa Mbak Elisa. Langgamipun Mbak
Endah Wasita matur nuwun saking kula Mas Wiwi Kurniawan nggih. Badhe pun aturaken. Menika nggih wonten Mas Dalang. Nggih, wonten. Mbak Tatin, saya Ida Sri Haryanti Ya. dari Pelayan 2 minta lagu Caping Gunung dipun bawani nggih. Makasih saya ngefan kalih jenengan Mbak. Oh nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Iki mbok tulis dhewe to jane. Dadane. Jane mbok tulis dhewe to. Ngawak caten dhewe nek ora percaya iki dadane. Mbok tulis jane kula ngefan kalih jenengan bakal. Oh, ditambahi to? Tulis dhewe tambahi. Ya memang banyak yang ngefans sama gue. Lah, Loh, wah, kok. ya nyatane aku lagi munggah ngene wis Tatin. Ngono mau krungu ora ya. Lah yo kowe mau mesti ngumpasi to. Apa? Ya. Ya nek ngefan nek ngumpasi saking ngefene nganti kaya emosi ya. Kaget aku yen Mas Dalang dadi lagi munggah kok Mbak Tatin. Nih Mbak saking Tatin, senenge. Mbak Tatin, Mbak Lisa itu memang luar biasa. Aku angger buka Instagram, buka Facebook itu mesti muncul Tatin Titrot Lovers. Elisa Lovers. Lovebird. Ngono kuwi. Manukmu. Mano. Oh, iya. Tapi iki nggak cuman kita bintangnya hari ini. Ini belakang kita juga bintang-bintang loh. Iya. Ya, ini kalau nggak dikenalin Eman. Oh, boleh, Iya. boleh. Ya, ini yang paling bintang dari bintang kono paling. Ibu. Ya, iya. Ya ditepangke monggo. Oke, skeng pundi, Mas? Nah, dari bintangnya para bintang. Dari sini. Ya, dari Oh situ. ya, dari Sing sini. nom dhewe. Dari barat. Nah, monggo. Nggih dipun cepeng mik-ipun, Bu. Mik mik Mic, Mike, Mike, Mike. Lujeng dalu Mbak Lujeng Tatin. dalu, Bu. Menika dipun tepangaken wonten masyarakat wonten pulutan menika. Kula Mak Cici Mbak Tatin. Oh, Mak Cici. Nggih, saking pundi? Saking griya. Saking Syukur. griya. Oh, nggih, ngangriyanipun pundi? Pertanyaanmu. Dik kula saking Jatinom Klaten Mbak Tatin. Saking griya kok nggih. Nggih. Oh, iya. Klaten, Mbak. Klaten. Klaten. Klaten tekan kene lho Mas Dalang ki le golek sinden jan Ih jauh-jauh semua, Jauh-jauh Mak semua. Cici sama Luar Ikene biasa. iki. Lintas kabupaten, Tenan kok. iki ya. Ya ini Mak Cici. Mak Cici, kita kalau ketemu biasanya di Klaten nih, Iya. ketemu ning kene ning Pulutan aku yo kaget iki. Ayo. Kok Oh, sudah iso? sering ketemu toh? Hah? Sudah sering ketemu. Lah iya, kalau Mak Cici tuh di area Klaten, Solo. Oh, ya, iya. pasti Wedanan gitu ya kan? Ya, sebelah. Mbak. Jajarnya. Ya, selamat malam Mbak Elisa, Mbak Tati. Iya, selamat malam. Dari nepangaken kula Endah Wasita. Oh, iki toh Mbak Endah Wasita. Nggih. Lah, Mas Dalang dereng kenal to, Mas? Lah niki Bukan. Mbak Endah Wasita, panjenengan mijil saking pundi? Sleman. Lah, bener. Kudune ora kula Apa? mijil saking mbok kula ngono kudune. Lah kok kowe sing ngejel? Sing tak takoni kene kok. Niku nek Mbak Tatin sing tanglet wau. Lah, Sauri ngono. tergantung. Oh, berarti ya kowe terus wae sak sing nakoni. Oh, Dadi ben beres. lurus nek sing nakoni aku Beres. menggok-menggok. Engko jatahmu direnekke ya. Iya. kudune micil saking mbok kula ling ngeden ten Sleman. Iya, ngono kuwi berarti. Status, Mbak. Wah, iki kudu penting iki saiki. Oh, ngoten. Iya. Status apa? Sekolah. Anu, senggel napa? Apa? Apa? Senggel napa? Sandel piye to? Sandal Senggel. Lah ya single. single. Sandel, sandel. Single. Single apa wis pajeng? Single parent. Pajeng. Pun pajeng napa senggel? Single. Senggel. Nggih, senggel. Oh lah ya wis. Padha berarti kan iki los gitu loh nek mbok menawa ana. Oh, padha iki tos. Oh, golek bakul-bakul cilok yo nek ana. Yo. Heeh, sing ciloke gedhi-gedhi Nah. niku. Lho Mas, apa iki sing bakul cilok nang kene iki gelem ki Alisa iki. Ya sebelah. Ayo jejernya. Selamat malam. Ini sepertinya penyanyi ya. Selamat malam, Mbak. Ya. Ini boleh tahu namanya siapa? Nama saya Marisa. Marisa Dawanya.
Marisa Alfiana. Iya, Marisa Alfiana. Rumahnya di mana? Di Beta apa Nggak di ditinggal? Beta. Oh, enggak di Beta. Iya. Mapan di mana rumahnya itu? Mapan di kasur. Bentar, aku cari dulu. Yes, yes. Skeno kabeh, iya aku mau skeno saiki kowe. Mapan di kasur. Ya. Mijil saking ibu, nggih. Iya. Ibu mapan di kasur meneh. Ibu piyayi pundi? Ibu Piai Pleret. Lah, bener iki berarti seko Ane iki ora pleret. nang pleret lho. Lah, Aku nggak di Pleret aku. kamu nggak di pleret? Iya. Oh, kamu udah dirabi Iya. sama tiang mana? Tiang listrik. Alah, angelnya orang mana? Dari orang mana? Gading pelayan. Gading pelayan. Ya, wes dudu bantul wes impor. Suwe-suwe dadi emosi deh. Emosi aku. Mumet ndasku iki kopior. Dledek metu Terus kuping. kebantul oleh bojo wong gading. Iya. Ini baru saja babaran. Baru aja. Lain. Ya. Ndak dapat lanang apa wedok? Wedok. Oh, wedok. Wedok. Sesuk gedene digadang-gadang dadi opo? Jadi dokter wae ben koyo. Iya. Terserah Septa. anaknya. Oh, terserah anaknya ya. Sesuk main gabung. Sahabat Septa dan Sinta dan anaknya Marisa. Bisa. Boleh. Kesuwen lek nenggoni kedua. Sebelah ya. Ya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, iki alus nek iki. Oh, jalus. Ajeng derek bite mangak, bite pangak, bite Wes. alah. Bite pangan, Mbak. Derek pitepangan. Kula Alifah. Alifah. Nggih. Panjangnya Alifah Nur Khotimah. Alifah Nur Khotimah. Oh iya. Dipanggilnya Al apa? Nur Koti Ala apa? Li Ima. apa? Alifah, Mbak. Alifah. Saking pundi? Saking Semin. Semin. Nggih. Oh, ya berarti nggak jauh ya. Semin. 40 Ya menit. jauh semen ya. Ngapa kok ngelirik-lirik aku? Seko semen kok njok ngelirik aku. Neh? Yang Tonggo Kenapa? kan. tong soalnya bojoku ya wong semen. Lah iya. Oh ya. Tonggo Garwanya duso. Mbak Tatin semen. Iya. Oh iya semen Loh, Mas. Bang, ini semene ngendi kok aku ora tau petuk. Saya Jambe. Oh, Jambe, berarti Iya. aku nglimati no. Nggih no. Ah kok ora tau metu. Ya mboten. Iki kok Oh, sosok. padu iki kok. Ora. Mbak Terima kasih, Mbak dari Alifah. Semen ya. Ya, di Ya. sebelah sana ada bintang Mak Cici, ini juga bintangnya dari Jawa Timur. Oh, Jawa Timur. Oh iya. Iya. Men kenalan dhewe. Ben kenalan dewe. Iki wis familiar nemplek gon YouTube iki. Tem nemplek. Selamat malam. Nah, mic-nya Oh, mah. ayo. Nggih, wilujeng dalu, Wilujeng Mbak dalu. Elisa, Mbak Tati. Derek tepang. Nggih. Panjenengan biayi pundi naminipun sinten ngaku. Kaya Kaya apa? cakilan wae. Ngaku. Iya, ngono. Jerek tepang. Nggih, nderek tepang, nami kula Umi Hafifah. Umi Hafifah. Nggih. Wah, sing ten YouTube nika. Boten. Benten Umi Benten. Hafifah. Umi Hafifah. Oh, Umi nggih. Hafifah ke Sing familiar. anu apa Ratu Podang Kuning. Ratu Podang Kuning, Ratu Podang Kuning niku leres boten. Nggih riyen. Loh, Oh, saiki saiki pa wis mudhun dadi tumenggung. Turun pangkat. saiki Ratu liyane. Oh, lah ya ngono. Dari mana asalnya Mbak Umi Hafifah? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Endah iki jan dalange lembayari ya. Weh. Ponorogo tekan kene. Wah, temenan Bos. Mas Mesawat. Dalang jenengan lho dereng kenalan kali kula. Iya, ini malah betul. piye ta iki wong ngejaki kok Saya malah juga urung kenal. belum. Saestu lho, Mbak. Mangga. Waktu dan tempat kami Kami persilahkan. persilahkan, monggo Pak Dalang. Apa? silakan. Mau tanya apa sama Loh, saya? kok malah Ya jenengan sing tanya aku. Oh, saya harus nanya. Oh, iya. Kan aku cewek kan gengsi. Nek tanya
duluan. Cewek itu kalau nggak ditanya emang diem kok. Padahal punya permintaan banyak tapi kalau nggak di aku ya namanya siapa? Namanya Umi. Oh iya. Asal dari Ponorogo ya? Iya, Ponorogo. Iya, tanya apa ya? Aku jadi salah tingkah. Udah ah. Tak yo nek jenenge perkenalan ki dimatke kok malah ngematke dhuwur iki. Aku ki ora kuat deh namatke. Keder aku. Kok tak kuat barang. Mbak Umi, Dalam. yang nyuruh ikut sinden Mas Gilang siapa? Mas Ipon. Oh lah. Oh, jan kuwi dasare iki nanti ngejaki anu iki ya. Ipon. Oh, blantek sinden. Makelar itu, makelar. Oh, makelar ya. Iya. Kamu yang ngajak Mas Ipon. Iya, sinden mana itu sudah dijajahi itu sama Mas Ipon. Sip pokoknya. Ayo, jai terus, Pon. Mula. Jai terus, Pon. Saya terus Pon ya. Nek ora liwat kae wis ra entuk anu saka Ponorogo tekan kene ora bakal gelem. Monggo dipesawatke saka Ponorogo. Oke, Mbak iki guyon yo karo guyon tapi juga menyajikan lagu-lagu sampai Iya, lalu. betul, heeh. Oh, iki mau Sudah perkenalan semuanya. Sampun. Perkenalan semuanya. Tadi itu Tadi yang mana dulu? apa itu badhe nyuwun. Anu Asa grogi, Gak usah grogi. Wis ora kenalan meneh. Nyekel wae ora yo. aku kira grogi wedi karo bojoku. Mas Dalang wis di bojo apa? Kelihatannya belum toh? Aku ki takon tonan di bojo apa urung? Sudah. Yang mana? Tidak dibawa. Lah kenapa takut? Ya, karena wanita itu kan punya insting tajam. Oh, Loh, kalau nggak beneran ada rasa kan nggak ada iya, ya. harusnya Nggak biasa apa-apa, aja ya. Biasa aja. Jenenge dalang nggawa sinden ki biasa, Mas. Iya. Nek rasa nganggo grogi-grogi, nek grogi barang iki mah perlu dipertanyakan. Kebaca. Ya. Iya. Soalnya ada sedikit rasa. Ya. Itu dia. Lah itu Rasa salahnya. takut maksudnya. Ya, rasa pekewo ya. Nah, ya iki anu Mbak tadi ada Pangkur Semarangan. Iya, yang menumbang Mbak Elisa bawa sama Mbak Elisa. Mbak. Langgamnya Mbak Endah Wasita. Iya. Kok ya spesifik sekali ya. Iya. Selain menunjuk Ya, Mbak Endah suruh maju. Mbak Endah Wasita. Nah, ya Mbak Endah nanti maju. Arep maju saiki apa bar bawa boleh. Oh ya, Boleh yang maju sekarang. Sekarang Ya. tidak apa-apa. Nah, ya. Mingkar mingkurengang koro Ya. iya yang keplok nih baru dua ya nah, ditani tadi yang tak kasih 5.000. Oh, sebelahnya wis nyogok. Kali keplok 5.000 ya. Agarono Ah, 5.000. ora anak dalang kok ya 5.000 ya. Oh, 10. Hah? 10. Ya ora. Dalang ini memberi seni sinden, gak Oh, tak kasih. iya. Dalang tuh yang memberi. Wangun-wangunnya itu tuh yang Iya, masa pemenang wong lanang ya, Mbak ya. Nah, dalang neng sinden ya minimal ya 250. 200. Oh, Ya lu oke, 500 no nek saiki mosok 250 ki nggo ngopo? Orang guys, Lah iya. Aduh, ciloko ya. Karenan marti Apa iki? 5.000. 5.000. Kudu aku lho. Yes. Lah matur suwun. Balik 5.000 meneh. Karena iki memang jujur dari hati. Oh, gitu. Yo, memberikan apresiasi padaku. Oh, kagum Matur sama suwun Mbak nih, Elisa. Pan.
Saiki rodok mentit ya. Hah? Apa? Mentit. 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 Medit. Redek aku kok nek kleru. Tulung tut. Nah. Apa? Packing boleh. Seberapa? Ayo sepiro lah rasane lha kuwi. Wah, nantang pekinge. Syukur ya. Wani ngono wae, Mbak. Kenebak. Edian. Matur suwun, Mas. Sinupa sinukarto mrih gretarto pakartine ngelmu agama agemeng aji sampun menika kalajengaken langgame apa kangen nggih apa kayak kangen pitung sasi Nggih, lawas sing nggonku ngenteni ngenteni. Oke. Ya, kangen Dewa 19. Semua kata rindumu semakin kuat. Oleh kuwi ya. Berdaya Ah. menahan rasa ingin jumpa sapa, Pak? Ya. Ingin jumpa siapa ya? Mbak Umi toh? Umi Abito. Ya, Mbak langsung wae. Oke. Aja mepanas swasana. Nggih. Ya, monggo. Matur nuwun Mbak Endah. Nggih, sami-sami. Langgam. Kangen.
Pitung sasi. Ya, selanjutnya Mbak menawi wonten pamundutan menapa wau, Mbak? Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Yang ngefan banget sama Mbak Tatin nih. Oh iya. Ini juga ada permintaan, Mas. Ada lagi apa? Nyuwun santri pekok permintaan Pak Ketua acara Pak Mardianto. Waduh. Dinyanyikan berdua Mbak Elisa. Arep mbah kapan ya? Santri pekok. Pun pekok. Ah ya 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 ora apa-apa, heeh. Nganggo kotekan, heeh. Niki nggih enten nderek nyimak Mas Dalang bintang tamu dalu niki luar biasa. Mbak Tatin, Mbak Elisa hebat ya. Kula tenggo podang kuningipun nggih saking Mbawen matur nuwun. Nggih iki ya aja lali mangke podang kuning siap. Nggih, podang kuning. Niki wau Caping Gunung riyen oh ya. Nggih. Caping Gunung kalian sinten menika? Caping Gunung kali Mbak. Pripun, Pak? Cicenggleng Sapa ya? kalih sinten? Nggih. Wis, ora Manut, usah Pak. banter-banter le jenggleng. Ya. Mengko langgame kali Mbak Alifah. Ya. Oh nggih, berarti kecak niki nggih. Lek ngadeg. Oh boleh, boleh. Ya. Heeh. Mbak Elisa. Sabar, Bro, Mbak sabar. Alifah. Ayo berdiri. Heeh. Iki ana sindene cantik-cantik masuk ya ora dunggahke ya. iya, Ben dunggahke. ketok men ngadeg ngono lho, suarane ya apik-apik kabeh iki. Ya, ayo Mbak Mbak Alifah. Alifah. Ayo berdiri no. Ah, ya. Iya, wis berdiri. Oh sudah. Oh iya. Dalange iki saja iki kok Jan. Konsen Mas, fokus ya. Rada fokus. blawur aku, Mbak. Alah, Jan. Rasa wedi nek wis dadi seniman. Heeh. Kuwi iki rasa mikir bojone. Kabeh ya duwe bojo. Nek wis ngadeg nang ngisor blencong kuwi wis jasdes. Ngono Oh, iya. rasa mikir sing nang omah ya. Ora usah dipikir bojo. Ora pikir. Has. Los pokoke. Los pokoke tak gelos iki. Yo. Ngono kuwi lho. Ayo Mbak Alifah, ayo los Mbak. Ono semangat. Semangat yo Mbak Tatin, ayo. Oh. Ayo piye gelut kaya. Ayo. Ayo ora wani aku no. Senior. Ya ora ya, rasah nganggo senior kita sama-sama ya. Ora nek gelut kowe mau lho, aku kan wis menguasai. Loh, gelut sing kepiye to jane? Ayo. Tenaga dalam popo. Piye sing tinju? Tinju. Apa sing sumo? Wah. Apa sing gulat? Ayo Nah, sing ndi? MMA. MM. Ayo Mbak, yo. Ayo. Saben bengi. Kesel ha. Yo penggemar kuwi akeh mang tenan. ya, sing saben bengi kesel ya. Woi. Nah. Sip. Jengglengane, Mbak. Ora urung krasa. Urung krasa. Oh ya. Sing kedua. Yen memajang abang karo jana Siap. Wow. Nah. Nah, ngene iki rada lumayan krasa. Yes, krasa iki. Ya ning urung mantap ngono. Ah, ya wis pentoke meneh, Co. Ya. Pokoke dipolke. Saiki sing mbok menawa nek sing nembang Mbak sapa jenenge mau? Alifah. Ha iku tangga lho, semen kok. Lah aku tangga ora tau petuk dadi ra anu. Coba nek sing nembang Mbak Alifah. Ah, iya, heeh. Piye jajal wiyagane?
bedane ora, Mbak? Ana bedane. Kerasa ora? Ora ya, Mbak? Loh, ora kok iki. Ora krasa. Wo, kurang krasa to. Ora rasa apa-apa iki. Oh, jadi Iya, iki do kepiye to kok do resa sing marake ngono lho. Nek kira-kira kanca-kanca ora ngatasi tak maju dhewe. Ayo, ora dalange. Ayo. Ayo, Mbak. Kembang. Pacitan. Kurang kerasa. Kerasa ora, Mbak? Ora ya, Mas. Wah lah. Kita Jan-jan iki seneng sing neng ini apa seneng sing nyong. Aku seneng sik nyong. Wah. Ayo kleru. Lah mbak iya. Kleru kok ya, Mas. Yes, Dadi yes. kerasa mah. Merucut. Oh, terlalu. Ora liar. Piye dibaleni apa ora iki? Baleni apa piye? Sing alon. Sing alon. Oh iya iya, coba baleni sing alon. Mas dibaleni sing alon, Mas. Yo. Yo yo. Kok malah duduk terus? Nek kaya ngene iki yes. Nggih. Berarti jodoh kok kowe, Mbak. Dadi Yes. jenengan wis kerasa. Pun. Sukses berarti. Ora ngono. Nganti Jenenge digawe. iki. Nek wong wedok iki werna-werna kok ya. Ayo nganti kaya ngene iki nganti ora pingget tak guroni. Nganti ora pingget tak guroni. Masa nganti nggo pingget bareng. Ah le nabuh ora ngene. Nggu. Nah. Sing ngendang sesek ya tuman dadut terus. Iya no.